Hanganjek titik salah sajengipun nggih menika panggihipun risang panganten kekalih. Pramila dumateng grup Sampurna Musik kala sonana tapak muling gending Kebo Giru. Ing sasmita risang panantan kakung dupi pirsa lamun wis tinengga dening garwa peputyanipun daya-daya cekar saking sasana palerman arsa manjen ing sasana pawiwahan. Katingal gumebyaring cahya pindha teja kinawung Prabowo. Saya dangu saya cetha saya caket saya anglela yang sayekti punika tetejane risang panganten kakung inayap dening para kadang sentananipun. Panganten kakung kawuryan ngagem busana ingkang hamimba busananing Nalindra. Lamun kadeluking Mandrawa katon agung Prabu miwah Prabowo. Agung ateges kebak ing kaendahan kang sanyata di adiluhur. Prabu pindha jejering Nalindra kang kebak ing kawibawan luhur. Wis ndongkap wahyaning masa kala tumapaing prastawa ganti nenggih upacara adat panggihipun pinanganten sarimpit. Nalika samono pinanganten kakung lumaksana hanuju mring sasana piniji. Makaten ugi pinanganten putri sampun jekar saking papan palenggahan arsa hamapak rawuhipun ingkang Raka Garwa. Dubu wis sampo samya caket angenira lumaksana pinanganten kekalih samya apaku tinggal tumuli kumlawe astane samya mabalang gantal ginarya pralambang manunggaling sih katresnan jati pinanganten kekalih pindane suruh senadyan dinalu beda lumah lawan kurepe nanging parandhe lamun ginikit padha rasane. Ing mangke pinanganten kakung Gya amrepekipun ang Antigo tumuli tinapak ing padha pecah sanalika. Sakti kinarya paralambang anteping tekadi kenya badhe mecah saking panggulawengtaing Rama sa ibu. Arsa madeg bali wisma mandiring pribadi kinarya sarana tumabaing wiji murih lestarining tubuh. Pinanganten putri daya-daya anjengku sarwi sunembah tumula miji samparinipun ingkang Raka Garwa kinarya pralampita prasetyaning pinanganten putri. Henya tansah setya bekti mring guru nadi ing salami-lami. Tidem pramanem datanono perbawaning walang asih rono datan ibah samirana datan lumampah
ingkang parsa angling guning mani mangga mahanyut-hanyut sinambet ojenggo kila mugi anamba regenging pasamane wekdal siang punika pengantuing putri ing pangajap mugi sedaya lalampahan kirang prayogi ingkang sampun kawuri den wiji murih musna kantun watak budi rahayu kinarya sang wangayuh kamulyaning agesang berbayan nalika samono pinangkatan kekalih sampun jumeneng jajar kekanten asta dening Rama Ibu Gya Singemban Sindur kekanthi manjing sasana adimulya kalenggahaken ing dampar Palimanan parantawa dinewet dene pinanganten jroning maksana kanthi sinengemban sindur sayekti kinarya pralampita bilih beberanipun pinanganten sarimpit tansah tinuntun dening reh kadarmaning kautaman salajengipun kawula suwangen dhumateng Ibu Lani ya semonggo saderenge kula nyuwun pangapunten nggih Pak Dalang nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nuwun panjenenganipun para disepuh ingkang satuhu kawula bekteni. Panjenenganipun bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken. Ing mriki kula badhe manggihake Sri penganten kekalih mbok bilih wonten klenta-klentuning atur kula nyuwun ageng samudra bangsa minggih sembarot-sembarot ana wetan kae dudu sembarote lintang rembulan nanging sembarote Sri penganten ingkang kakung kados Panji Putra ingkang putri kados Candra Kirana sakarone wis mantep kadya kumajaya kumaratih dene panjenengan manjuk bebrayan enggal ana saranane ana 5 perkara kaping setunggal sira kudu percaya karo Allah Subhanahu wa taala nyekteni Allah iku masing urip lan sandang pangan kaping kalih sira kudu bekti karo wong tuwa sakarone nyekteni wong tuwa iku sing ngukir jiwa raga kita wajib dibekteni kaping 3 sira kudu rukun marang sedulur lan lingkungane gotong royong iku agawe sentosa kaping sekawan sira kudu ngregem ageming urip ya ikune sira kudu nindakake tuntunaning agama ninggalne larangane kaping gangsal sira manut programe negara ya ikune sira manut programing kabeh nggih Mas Angga nggih kalian Mbah Tati iki ya gur nek iso ya Mbak ya nek iso ki anake loro apa telu iku nek iso nah kalima-limane iku mau yang ditindakne kita bakal nemu rahayu kali sing sambikala sinanding kembang cepaka mulya rawe-rawe rantas malang-malang putung cekal semanten anggen kula manggihake mbok bilih wonten kekiranganipun kula nyuwun pangapunten akhir kalam billahi taufiq walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh monggo Pak Dalang menggadane menggah bocor bangke ingkang sampun kapanggihaken nggih isake Ibu Juru Paes saking sajaripun nggih tangga kula niki tapi duka kepanggen mriki ya
Senajan rono nanggene Rala Maksana parandene ing mangke pinanganten sarimpit wis ngancik unggian ingkang tuju nggih sasana adimulya nggih kursine rengga. Sindurgya Silinos Ibu Juru Sumbaga tumuli amratitaken adicara bapa timbang. Saya caket anggenipun lumaksana Sri Putra penganten kekalih ingkang pun bayar kalian Rama saha Ibu. Putra pengantin sarimpit ngagem sarwa Kresna pinalisir kencana tretes byur pating belebyur pating paturete pindha lintang asli papan